Napa malih nek kira-kira enten sing kirang paham monggo ditangletke. Selama ini kan banyak ya Pak Ustadz ya, yang intinya kita ini dari kecil memang sering mendapatkan pengajaran itu hanya tentang sholat yang baik dan benar itu bagaimana, wudhu yang baik dan benar bagaimana, terus cara membaca Al-Quran itu bagaimana, tanpa para kiai itu mengajarkan sholat yang bisa mencapai ke Tuhan itu yang begini. Jadi kita menjalankan sholat itu ya sekedar seperti rutinitas gitu Mas. Jadi untuk menggugurkan kewajiban saja. Jadi sholat itu nggak ada seakan kita nggak nyambung dengan Tuhan, itu kita nggak nyambung. Cuma ya kita sholat, setelah sholat selesai pikiran terasa adem, sudah menjalankan tugas, seperti itu saja. Jadi kita seakan-akan cuma bekerja begitu saja, nggak ada hubungan langsung dengan Tuhan seperti itu. Untuk mencapai itu dengan cara yang bagaimana ya, tips-tipsnya untuk biar kita juga menjalankan syariat, tapi kita juga sekaligus mendapatkan hakikat dan mencapai ma'rifat tadi seperti itu. Ketika kita ditanya, Pak Kiai dulu mengajarkan kita itu sholat itu yang sah, memenuhi syarat dan rukun. Ketika kita praktekkan, ya sudah, kita sudah sholat sah secara syarat dan rukun. Padahal keinginan kita ketika sholat itu nyambung. Ya, ketika sholat itu kita benar-benar jiwa raga memang benar-benar dalam keadaan sholat. Kalau tip menurut kula pribadi, ketika sampean punya guru untuk sholat sah, berarti sampean butuh guru untuk sholat yang khusyuk, yang nyambung. Nggih mboten kira-kira mawon. Kan ngeten, nek sholat sing syariat ketok moto, ketok mbok sawang. Butuh diilmoni, butuh diajari praktek sing bener. Kira-kira sholat sing gak ketok moto, iku butuh napa mboten diilmoni bahkan dibimbing? Tentu butuh. Maka dalam ilmu Islam, ketika sholat ini butuh yang sah, itu ada disiplin ilmunya, namanya ilmu fikih, dan itu ada mazhabnya. Yang diperbolehkan diikuti itu Hanafi, Maliki, Syafi'i, dan Hambali. Itu sudah majmu', sudah mujma' alaih, sudah disepakati seluruh ulama. Nah, ketika dalam ranah tasawuf itu pendidikan, kelembagaan tarekat, isine tasawuf, ajaran penyucian jiwa. Nek cara sampean salat dzahir, salate raga, iku sampean butuh wudu, wudune nganggo banyu. Berarti nek sing mbok salat atimu utawa nyawamu, mestine ati lan nyawamu iku ya butuh mbok wudoni. Mergo cara kaedah sampean pengadep zat sing maha suci, mbok ya aja kok nggawa kotoran. Iso dalam keadaan suci. Nah, penyucian jiwa ini melalui metode bimbingane guru yang ahli. Nah, kalau dalam Islam itu disebut seorang mursyid. Nggih, ngoten nggih. Siapapun seorang mursyid yang berjodoh dengan Anda, pastikan mursyid tersebut mempunyai 5 kriteria. Apa? 5 kriteria. Di kitab Jami'ul Usul fil Auliya niki nggih. Niki enten keterangan. Mriki lebet mriki enten keterangan. Syurutus syekh, syarat menjadi seorang pembimbing spiritual menuju mendekat kepada Allah dan mendapatkan ridho Allah. Yang pertama, ilmun sahih. Ilmune bener, sahih. Ilmu itu melingkupi bab apa? Ilmun sahih itu ilmune, disiplin ilmune iku
Satu, ilmu syariat. Ngerti babakan syariat tatanan agama kanggo ngatur zahiriyah, muamalah zahiriyah sing ketok mata. Carane wudu, carane salat, carane zakat, takerane, hitungane kabeh ngerti paham. Yang kedua, ilmun sahih wa dzauqun sharih. Rasa, pengrasa. Rasane iku jelas. Artine duwe rasa sing jelas iku kemakrifatan itu sebenarnya bisa dirasakan. Nah, sampean ngadep nek wong kuwi bener-bener seorang pembimbing. Iku ada rasa. Ketika engkau melihat beliau, maka hatimu akan nyambung kepada Allah. Terus wa basiratun nafidzah. Iki jarang sekali dimiliki orang. Mereka punya mata hati yang jelas, terbuka lebar. Sebenarnya mereka karena menutup itu kewajiban mereka. Menutup untuk tidak membuka aib sampean. Sebenarnya mereka ketika sampean sowan, sampean ku roh, beliau itu tahu dari A sebelum sampean lahir catatan sampai nanti di hari kiamat. Sebenarnya mereka tahu. Tapi karena mereka dilarang, mereka tidak akan membuka rahasia. Mereka hanya mengarahkan. Ngini oleh ngunu. Bimbingan. Di balik itu mereka berdoa luar biasa. Atine tansah jungkung nang Gusti Allah njalukno setiap orang-orang yang datang minta bimbingan agar mereka disukseskan dalam hal apapun, khususnya perjalanan menuju Allah. Basiratun nafidzah. Terus yang keempat, ya, ilmun sahih, dzauqun sharih, basiratun nafidzah. Terus halatun mardiyah. Halatun mardiyah itu haliyah, itu jero sebenarnya. Tapi sampai mencoba. Cara kene ono kondisi kejiwaan mereka itu diridhoi Allah. Atine, jiwane iku ora kemaki, ora kesombongan, ora sok suci, ora sok. Mula prilakune tetep tawadhu apik Anda Mas. Halatun mardiyah. Haliyah. Haliyah itu cara gambarnya ono perilaku tapi batin. Iku diridhoni Allah. Terus sampean niku cara titenane, nek aku masih wong ki lho adem atiku. Contoh Mas Put. Sampean takoni, saben Mas Put sowan Mbah Du. Mesti Mas Put iki asline wis seneng adem ayem. Iku wis mesti. Mergo napa? Ya memang mereka orang-orang seperti itu biasanya punya halatun mardiyah. Terus sing terakhir himmatun aliyah. Cita-citanya tinggi. Ora kok cita-cita ecek-ecek kursu warga enggak. Nek mau kursu warga ya umume wong cita-citane kabeh mlebu swarga. Tapi halatun himmatun aliyah punya cita-cita tinggi. Ini minimal mereka itu wusul. Mewusulkan. Jadi nek sampean kok katut melok rono, sampean iku cita-citane ora mau kur dislamet tekan neraka ta mlebu swarga mboten. Tapi bener-bener sampean iku golongane wong-wong sing iso menikmati indahnya berhubungan kali pangeran karena mengenal, karena mendapatkan ridho. Dan itu tidak sebanding dengan surga sebenarnya. Jadi 5 ciri-ciri tersebut, siapapun beliau, jika kau menemukan orang yang punya 5 ciri-ciri tadi, ilmune syariat, hakikat, makrifat. Papat iki syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Menguasai ilmu syariat, ilmu tarekat, carane menuju Allah ki piye, wis menguasai. Terus mari ngono ilmu hakikat. Hakikat dari segala, hakikat dari itu ngerti banget. Terus mari ngono makrifat. Wis menguasai kemakrifatan, ilmu makrifat billah. Nah nek wis menguasai iki ilmune tok iki lho, sampean golek iku angel. Nggih, golek niku angel. Kuwi lagi disiplin ilmu, neliti tok iku suwe. Terus manten ngoten apa? Halatun mardiyah. Apa? Daukun sore, rasane. Terus manten tingkah keadaan batine. Terus manten apa malih? Cita-citane dukur di antarane kaya ngoten niku
sing kula temui biyen memangnya wonten. Nah niki nek kula pribadi niku Mbah Yai Nizam. Nah Mbah Yai Nizam niku kula biyen niki mboten kula piyambak. Nah kula niku pas tasih alit niku nderek ngaos, ajenge ngaos ditimbali kanca kula dijak ndamel kopi. Nah pas kajian niki kula mirengaken kalih ndamel kopi. Nah ketika niku kula nyuwun izin ten yai sing kula mondhok niku mboten langsung diparingi izin tapi diparingi janji sik 3 dina kas enteni. Padahal kula mung nyuwun izin ngeten. Mbah Yai, kula kepengin nderek ngaji ten masjid. Ngaji niki napa? Ngaji kitab Riyadhus Shalihin. Pundi kitabe? Nah, niki kitab elek niki lho. Punan mempretel kabeh niki lho. Nah, ngaji kitab niki. Piye? Kitab niki kitab hadis. Cuma kula niku tertarik kalih sing bahas. Mboten tertarik ten bahasan sing yo napa ngoten. Mergi ten pondok nggih sampun diajarkan. Tapi tertarik kalian sing bahas. Karena ketertarikan kula ingin izin ten yai. Nah, ketika niku kula dijanji tigang dinten nek aku pas ora ning pondok kene sama titik nang omah ning dalem. Akhire kula ngrundel ten ati kula. Wah, dijaluki jawaban iya mbek gak ae. Diizini apa ora niku angel yo. Kok prosesnya 3 dina. Ternyata Mbah Yai kula niku istikharah. Nggih, kula mboten promosikno utawa ya napa mboten. Kula mung cerita. Nah, niki mungkin saged ambil hikmah. Mbah Yai kula niku ternyata istikharah. Bareng kula entos 3 dinten mboten ndugi ten pondok, mergi kabeh jadwale kuwatah. Akhire kula tim puru kiten griya. Nah, kula niku diparingi jam sowan niku bakda isya. Otomatis Mbah Yai dereng ndugi. Berarti jam 10 kira-kira Mbah Yai nembe mantuk sange rutinan. Jam 10 kula berangkat sange pondok, niku 10-an kilo kula ngontel. Sepeda ontel sampean kula niku. Tasik mondok mosok di sepeda motor. Nggih. Ngontel ndugi ken kula diparingi jawaban ngeten. Anu hake Gus Nizam iku ternyata. Nah, nalika niku Gus Nizam muda. Nggih. Gus Nizam niku menurut jawaban istikharah. Kula nebak, iya Allah. Dadine Mbah Yai iki istikharah, pengen ke izin santri ngaji nang rutinan masjid dan masjid itu sebelahan kali pondok. Mboten dangu tetep jarake. Tidak jauh dari pondok. Akhirnya kan aku yo kepireng to. Nah, niku wong ngancene masjid Syar Speker Dukur. Kula badhe nyuwun izin ten nderek ngaji ten Gus Nizam. Jawabane anu fakih saiki aku pengen ngaji. Mun nyoncong kitab ngeten, sesuk entenono jawabane 3 dina engkas. Nek aku ra ning kene titik nang kono. Bareng kula titik ternyata jawabane sing winginane kaya fakih. Iya. Wis. Gus Nizam menurut hasil istikharah kula, jawaban langit niku 1 ulama tasawuf. Sing elmune nyegara. Karaktere zuhud fid dunya. Wirai zuhud fid dunya. Wong ki awale wirai kan lagi kelas zahid zuhud fid dunya. Ciri-ciri sing bakal terjadi sok mben iki Gus Nizam bakal dadi ulama sing tenar. Tapi sepeninggali Kiai Anas Al Ayyubi. Nalika niku disebut nih Kiai Anas Al Ayyubi Sidoarjo niku waktu niku Rois Surya. Ya cara orang nomor 1 di Sidoarjo. Dan itu semua persis terjadi kaya sing gone diramalne Mbah Yai. Kula niku istikharah niku wau. Mula sampean saiki tak izini ngaji nang Gus Nizam. Kula niku rumangsa dianggep anak tenan kalian Mbah Yai kula niku gara-gara kula njaluk izin. Bahkan untuk izin ngaji nang si A si B. Iku guru kula ngistikharah. Nah, krone iki hasil istikharah Mbah Yai, terus kula bukteni. Kula ngikuti. Nggih, temriku lah kula nemokne. Nah, wekdal niku dereng mursyid, dereng adek to rekod. Dereng. Nah, dangu kula mantuk kan. Mantuk ten griya boyong, terus kanca kula tak sik ten mriku, mondok nderek mriku. Terus wekdal niku kula dolen mriku. Kok ada perubahan? Nah, baru niku kula ngertos bahwasanya beliau memang sudah diangkat mursyid oleh beberapa orang
yang ditugaskan oleh gurunya mencari kiai muda, yaitulah nanti. Dan orang tersebut menemukan itu bertahun-tahun, bahkan keliling satu Asia untuk menemukan kriteria yang dicirikan oleh gurunya. Sepeninggalku sumben golek ono wong sing duwe ciri-ciri ngene, wong isih enom. Nah niku akhirnya terus diangkat, mereka lah yang meminta beliau menjadi seorang pembimbing. Nah, iku awale ngoten ceritane. Nah padahal niku awale nggih kaya dereng mboten direspono. Tapi memang ada kelayakan karena beliau mengkaji kitab yang tidak umum, yaitu kitab Jami'ul Usul fil Auliya, kumpulan pondasi-pondasi menjadi para wali. Berarti ini seorang pembimbing, ya nek wong sing ngajari carane dadi wali minimal ya mestine wae wali lah. Pikiran kula ngoten. Nah, terus kula niku nggadahi keyakinan kalih saking Mbah Yai kula niku wau. Nek Mbah Yai jawabane ngono berarti iya. Niku biyen nek kula secara pribadi sayang 1000 sayang. Kula niku ternyata dereng kiat. Kula niku sakjane mengidolakan beliau, cuma kula sek mblurut, belum kuat mengikuti apa yang dibimbingkan oleh beliau. Makanya nek cara kula cerita ngeten iki asli, kula cerita aib kula ditemokno guru tapi urung iso nurut lan manut. Mestine ya kaya ngeten iki kula kudune ngono ya wis sami'na wa ata'na, tapi kula dereng. Niku nek cara kepengin, monggo nek wonten lindune sing sampean kepengin tanglet napa